Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki nyanyi napa ngobrol riyen? Nyanyi dulu. Nyanyi sih. Oh ya. Oh, nyanyi sih. Oke. 3, 2, 1. Yo. Hey, boleh teriak bareng-bareng. Zero lu. Hey. Yo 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 zero lu. Hey. Yo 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 zero lu. Hey. Yo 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 sekali lagi. Hey. Yo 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 zero lu. Hey. Yo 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 zero lu. Hey. Yang sebelah sini zero lu. Hey. Iki piye, Pak? Luar biasa. Kompak Pak, awak dhewe lagi metu langsung do gembar, langsung do teriak-teriak bareng. Buri mercon bantere kaya ngono. Dar dor. Agek iki le. Piye, Pak? Pertama sepisan ning kene to. Heeh. Ngerti lah dagelane percil kayak tengah sawah. Asem tenan. Ya mergo ngerti dulur-dulurmu nek kene sak wayah-wayah awakmu pengen sambang. Siap. Kita dari atas sampai bawah. Oke. Dari yang di atas kalih sing tengandap menika kita harus kompak. Harus kompak pada malam hari ini. Oke. Karena ini acara yang sangat luar biasa. Untuk Jarang ditemukan di desa-desa yang lain. Ini suatu desa yang contoh yang sangat luar biasa. Para pemuda yang luar biasa. Tepuk tangannya mana untuk panitia? Sing hadirnya awake dhewe ya panitia-panitia, mbah lurah dan lain sebagainya. Ketoke lek nek kanca lurah ning kono rong nanggap deloken. Dudingen sitok-sitok. Iki lurah-lurah liyane ya do hadir. Oh ya hadir kita Oke. Sebelah sini ya. Kekompakan sebelah sana sama sebelah sini. Oke, kita yang coba. sebelah kanan panggung mana suaranya? Oke. Awakmu mesti nak pasukanmu ngono kuwi lho. Dibatasi kene ya, kamera ke belakang, rene grupku, rono grupmu. Iya. Oke. Yang sebelah sini mana suaranya? Nggonku tuwek-tuwek lho masalah. Jaluk piye? Sing banter apa ora banter aku pindah kono lho engko. Yang sebelah kanan panggung mana suaranya? Jangan sampai kalah sekali lagi, mana suaranya? Ngeri aku nih gini. Jak piye? Ora Ayo, apa-apa. arep mau jak piye iki? Kalau kau suka hati bilang hore. Hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang hore. Tepuk tangannya mana? Luar biasa. Kok koyo lagune Cah TK to? Ya ben, yang penting merdeka. Ora apa-apa, kono bilang hore, kita bilang ayo, oke? Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Apate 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 grupmu kok iso wis tuwek-tuwek Iso. lah awakmu ngejak Secu selang cuek baru malu. Aduh adik ini juga. Oh siapa Ora enak sing nyaut. lali aku lak nggonku tuwek-tuwek. Oh lagi lho Bang. Apa? Wong kong ini kok dibanding ban. Apa? Ku berharap engkau di hati. Jenengku. Siapa? Hanya ada. Tepuk tangannya mana? Luar biasa. Ya hanya ada Kleru lah nggonku tek tuwek ya ora apal Ya. secu. Sambil tangannya di atas, ayo. Ayo. Wah, Goyang. awakmu aja yu asam mulat goyang. tangan mulat ono Kanan, Kono nopo. kiri, kanan. Ngomong. Sing penting kowe. Tepuk tangannya mana?
Sing ngene sing nggawa HP dirup nih jajal coba yang sebelah sini. Ayo. Ojo nganti kalah karo kene. Lah kene kan awake dhewe nggo HP to. HP-ne urupno yu, HP urupno. Apa do nggawa HP? Iki wong sugih-sugih le rasamu. Ayo, Padak langsung ning karo urup. nggonmu. iya, Minor. Percaya aku percaya. Lah. Yo, kaping 3 ing bocah uga marang uga gawe pinter. Kaping 4 duar. HP muncal lo yu. Ngarep dhewe rapal. Ah ngono kaya umuk kuwi lho. Maca selawatan karepmu. Lah kaping Anak saleh. kaping 4 tuh tingu wong lho. Kudung ijo lho. Mulakno contoh grupku iki lho. Selawatan to. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngono kuwi lho. Selawatanmu kuwi lho. Iya. Oke, yang bawa HP, ayo. Sing urung nggawa HP mulih tuku sik. Gak, Pak. Santai. Oke. Sambil kita nyanyi. Kaping 3 ing bocah apal. uga marang ruga gawe Rungono. jelengen. Kaping 4 Podo. Oh, alah yo. apa? Kudung ireng. Iya. Basang kaping 4 anake disenggol. Piye? Wis ngerti ya sapa. Alah mbok mak. Alhamdulillah Pak, iki ana ing pager ongkal. Pager ongkal apa pager ongkal? Pager ongkal. Pager ongkal di Stun Pager Tanjung. Pager Tanjung, Kecamatan Plosok, Kabupaten Jombang. Ki leres nggih. Alhamdulillah ya ampun, aku nyewasi ibu-ibu kok iso wayu-wayu wong kene ya. Cantik-cantik perawatan saben dinane. Ketoke skincare larang-larang le. Lho iki Jombang lho Pak, kok pakai skincare nyapa ibu-ibu atau mbak-mbak yang di sini tidak usah pakai skincare sudah cantik karena setiap harinya terkena air wudu. Deleng itu. Mosok, Pak? Heeh. Padane bojomu, bojoku barang kaya ngono, Pak. Endi? Sawangen bojoku. Ah, bojomu awireng. Beda karo kene wajahe iki wajahe cerah. Tapi kan bojoku wis tak tukokno skincare. Apa? Ya skincare Pak sing larang lho Pak rega 45. Kuwi skincare pondot iso 45 iki lho. Skincare larang lho 45 timbang wedake mbahku. Apa? Nomor 4 Viva Kintalan. Aduh, lha kuwi digawe watoke mbleduk kok. Lah ya regane 2.500 kan larang nggih Wong bojoku. ki mang mula kuwi dadi wong wedok kuwi kowe duwe wong wedok kudu diopeni, dirawat. Ngono. Contoh kaya ibu-ibu pada malam hari ini yang hadir delon sing lanang ning ndi? Sing lanang ning mburi kabeh, ning ngarep wedok tok. Sebabe apa le? Sebabe apa, Pak? Wedi karo wong wedok ketoke wong kene iki wong lanang-lanang ketoke tak delok. Sok-sok aku ya kuwatir wong wedok nek ana tontonan mesti manggon ngarep. Wong lanang kok ora enek ketok. Aku kuwatirku siji, Pak. Sing lanang mesti dikon tunggu parkir. Ketoke kok ngono. Lah iya. Bapak matur nuwun untuk Bapak Kepala Desel. Kepala desa. Ya Bapak Kepala Desa Pak Bambang Pitono. Leres. Kalian Pak Camat Tridoyo Purnomo. Kalian Ketua Panitia Mas Muhammad Iqbal Saputra. Betul sekali. Luar biasa. Campur sari teko panganan wis didekekne kono. Peyuh gereh asine le. Gereh iso wasin kaya ngono kuwi Sing jenenge gereh sing asinan. digawe iki jane iwak apa upil aku ngono. Pakai gereh iwak ya Pak, yang dinamakan asinan atau gereh itu ya harus asin. Ya Jadi ora semakin ngono menambah jenenge ape selera. dipangan lho iki jane gereh apa uyah tok aku ngono ta. Tapi alhamdulillah wah satene. Satene piye Pak? Cunduke gedhe-gedhe wae cilik-cilik. Lah engko nak gedhi-gedhi ora penak. Nak cilik-cilik kan dipangan miyayeni, dicokot cetel iso. Oh ngono ya. penak. Heeh. Tapi sing tak acungi jempol siji. Apa? Jombang panganan sing enak iki mau enek. Apa? Dadi terong dicampur karo apa kuwi jenenge tetelan. Heeh. Basang tak pangani pikirku lak ya tak juwi kok iki mesti daging tok. Iya. Lah kok pas aku terong tok to le. Dagingnya dibadok batang-batang kae. Lah awakmu tekamu mburi kok. Lah piye kok Wayah kancane mangan. teko keri kok. Lah Wong aku mau sene Surabaya Lah salahmu dhewe teko keri kudune njipuk dhisik Iki utawa telepon. hari ulang tahun Republik
Indonesia yang ke-80. Yang ke-80 kemerdekaan. 8 karo 0. Kuwi angkane wujude piye, Pak? 8-0 iki angka sing ora nek putuse. Maksude? Angka sing ora nek pedote. Muga-muga masyarakat yang hadir pada malam hari ini kita doakan sehat walafiat, amin Allahumma. Amin. Diparingi rezeki ingkang barokah. Amin. Sing duwe sawah tambah sawahe. Amin. Sing duwe sapi tambah sapine. Amin. Sing duwe sepeda tambah sepedahe. Amin. Sing duwe wedhus tambah wedhuse. Amin. Sing duwe bojo tambah iki apa to kok tak ndas piye to? tambah bojone ora bisa wong wedok-wedok. Omonganmu lho jarene muga-muga wong sakmene barokah tanpa ana pedote. Sing duwe sawah tambah sawahe. Sing duwe wedhus tambah wedhuse. Sing duwe bojo iki ngawur iki bocah iki. Tambah sakinah mawaddah warahmah tanpa ana pedote kaya angka 8 karo angka 0. Cara bahasa Indonesia itu 80. Angkanya 8 sama 0. 8 dengan landasan Pancasila. 0. Kuwi 0 ya. Tak idoni lho kowe. Lah ya 8 jenenge 0 ya 0 kok 0 ya. Jane kocok kowe iki asline. Maksudnya enek artine. Artine iki lho apa? 0. Kuwi nolong sapa wae sing membutuhkan. Walah lho kuwi ngomong nolong dengan landasan Pancasila. Kowe 0 ya apa? Ya kancane ya bingung kok Mas aku. Kowe ora ngerti. Kene mau aku mlebu mak jebleng kowe mau lewat ndi? Aku mau yuk lewat dalan to, Pak. Aku lewat kono dayas ning mburi. Wah, kudu nguyuh golek toilet ora enek le ning mburi. Akhire terus anake ning mbon ning anumu ning kono kuwi enek apa tak tutul-tutul ning mbahku. Masa mbok tutul-tutul nek tapi ora nek toilete aku golek ngalor kidul. Bahasa rene nek wong, aku rono nek wong. Weh, aku mlayu. Lah ning mburi truk kono. Lah mburi truk kok wong kok matamu ya. Ya gak apa-apa mburi truk niku kan nek aling-alinge. Aling-aling apa aku ape tak buka kene lah kok wong wedok. Lho ya cil. Aku ya ngono. Aku ya meneng ae aku ya. Aku akhirnya terus mau meneng ngene iki isin aku akhirnya. Berarti ning mbako-mbakonan kono. Mbok mbakone sapa tak tutul-tutul ning kono ya ora ngerti aku. Weh, sesuk nek dirokok anggere ambune pesing mesti tipake iki. Lah piye wong enek ya kuwi kok. Sesuk-sesuk iki tak omongane panitiae. Nak nggih acara sing pertama iki sing nomor 1 apa le? Apa nomor 1? Duite se. Yo rek to Pak, sing penting kuwi panitiane to Pak. Mulai acara koyo ngene iki sebabe kudune opone yo. Ya nek panitiane no pembentukan. Ya panitiane ora nek duite ora iso mlaku. Caceng kowe iki. Sing penting duite sik ora toilete sik. Ya ora duit ora panitiane. Apa? Sing penting kuwi ya sing nonton. Yo. Lah kok sing nonton lho. Sing penting is duwe klambi karo celonoan. Lah ndelok ora ndek kelambenan apa ya gondal gandul kabeh akhire. Ayo. Nek ngono ya ora klambi ora celana. Apa? Nek ngono toko kain. Lah kok iso? Lah nek ora ana toko kain, sing nggo gawe klambi karo celana apa? Sing penting ridhone Gusti Allah. Lah wis beres kowe ape mau apa. Lah kok wis entek to pal. Tak totokne kowe. Tak totokne. Kita menghibur pada malam hari ini Mas Jule. Iki carane piye ibu-ibu kaya ngene bengi iki ora mikirne utang. Betul sekali. Ya ora, mulih ya seneng atine. Ya ampun mambengi ndelok percil, aku yang sing bingungi sing wilayah kono kae lho. Sing kono kan lungguh ning isor to. Pokoke aja nganti kelebon orong-orong. Ndane yo aku lek sampe kelebon orong-orong mulih. Lah nyapa to yo mbon ndelok percil mambengi iso kaya ngene iki piye kan? Ayo malah mesakne to le dadi. Sok-sok ku yo ora orong-orong tok lho, Pak. Apa? Pakmu barang kadang yo mlebu ning roke. Oh iya, bapakku kentus ya. Lali aku lupa. Kita hibur pada malam hari ini. Oke, dalam rangka seneng warga kene. Ya ora, Pak Rungkal. Sok ben Pak Mbah Lurah wis ngomong karo ketua panitia, Mas Percil, acara koyo ngene iki lak umpamane rame, gawe acara koyo ngene iki seminggu ben pindho. Alhamdulillah. Seminggu pindho ya, Pak. Barokah kanggo awak dhewe, Pak. Masyarakat setuju? Setuju lho, Pak. Pak Lurah langsung tagihan nganune DP-ne. DP dengkulmu. Lah iki lho omonganmu mau lho jarene nak masyarakat seneng. Lah iya ndelok ngene iki seminggu ping pindho. Maksudnya ndelok ning kene to? Ya iya ning kene dikek layar lebar ndelok YouTube padha ae to. Ya ngono. Ayo. Ndak ngono kok iso mbok omongne. Gak ngerti kancane watuk. Batuk Pak Haji. Ayo. Minum bledek. Bledek ndasmu Mas aku. Ayo. Wong kok iso jaga kesehatan. Iya. Sebab awak dhewe iki urip masane. Iso pagah watu. Winganane bakdo infus. Lho, percil diinfus kocok ya. Lah winganane kae sontek.
Sontek selange dawa. Kuwi padha karo impus kok. Oh, enggak roh jenenge. Jarene Sontek selange dawa. Dikandani wong enom niki lho awakmu ranggu kuwi sik tak tunggoni ae polahmu kaya ngono. Ndane nek tak tinggal. Iya, Dik. Terus awakmu sing ngopeni sapa? Iya. Aku iki wong enom ngandani wong tuwa kok gak mbok gugu. Iya. Aku jan tenan nak karo awakmu ya apa lho sing ora. Lah iya, wis ditunggoni sing enom awakmu ora ngandel ora gatek. Aja omong ae, utangmu sing 20 yuta ndang dibalekne. Iya. Karo mangsaku. Malah aku nek soal utang ngono wis. Ayo. Apa nyapa kowe? Nyanyi apa puisi? Puisi. Oh iya. Karena ini 17 Agustus. Anu judulnya pahlawan ya. Pahlawan judulnya. Iya, manut aku. Indonesia utawa pahlawan? Pahlawan. Oke, pahlawan. Indonesia tanah. Saya akan membawakan satu puisi yang berjudul Pahlawanku dari Cak Slendem, Pager Rongkal, Pager Tanjung, Ploso Jombang. Pahlawanku, terima kasihku kepadamu telah berjuang mempertahankan dan membela NKRI. Terima kasih pahlawanku atas semua perjuanganmu. Terima kasih. Awakmu po iso mbok kon. Aku lho kejak gentenan kowe omong ae. Ngomong tok iki rumah sakit. Lah awakmu po iso? Iso. Rumah sakit. Aku apa lho. Awakmu judulnya apa? Judulnya apa? Pahlawan. Ya, anu judulnya toh. Aku ya. Heeh. Pak Bambang. Loh. Kok sepuh enak kepala desa. Kepala desa tak ge pahlawan desa ya kena toh. Heeh. Mas aku. Pak Bambang. Kau adalah pahlawan desa sini. Pak Bambang. Tolong nanti jangan lupa. Ini dagelan ditambahi ya Pak Bambang. Kok iso kuwi lho? Lah apa? Pas njaluk dagelan. Terima kasih. Oh, terima kasih. Oh, matur nuwun. Matur nuwun. Oh iya oke. Ayo, lagune sembarang. Matur nuwun untuk Pak Bambang selaku kepala desa. Awake guru. Oh, Pak Bambang. Lagune kok ngene iki piye iki? Jangkrik. Aku di sini terima kasih kepada masyarakat semua yang hadir. Jaluk disayang. Kalau sing tua wegah ditinggal. Oh, pahlawanku. Saliyane Pak Bambang. Sapa? Juru kunci. Juru kunci. Pak Jamari. Pak Jamari. Matur nuwun sampun jenengan ngopeni mayit-mayit ingkang wonten mriki. Mugi-mugi sedenipun paringos swarga. Amin Allahumma amin. Mudin. Wah, oh mati cok to lek Pak Saman, Pak Saman. Pak Saman. Tunggalane sono, tunggalane jati. Oh. Dawa buntute. Ya ampun Pak Saman dawa buntute. Iki piye ta ya? Puisi lho kaya ngene iki lho. Digoyang Pak Saman ser. Aduh buntute moden jangkrik. Lagune iki lho sing apik. Warung ngarep Mbak Put. Warung ngarepan. Mbak Put gundul. Aduh. Lah awakmu ra iso ngono lho. Lah kowe apa lho lagumu morat marit to e. Lah kancane yo golek mosok Mbak Put gundul. Kanggo sing hadir ning kene. Lah iya maksud aku lak matur nuwun ning kene iki lagune sing apik. Lah ya ngono lah. Nadan. Lah. Bismillahirrahmanirrahim. Jenengan rungokne nggih iku sus ibu-ibu niki. Bapak-bapake mendel riyen mawon. Kula niku mesakne bapak-bapak asline. Nyambut gawe rino wengi digawe wong wedok. Ning lak bapak-bapak mulih kok nyambut gawe wong wedok merengut niku kula nesu ngoten niku. Loro ati tombo ati menengo cangkemmu loro ati umume lho tombo ati nyapa iku 5 wernane Wernane
Kaping siji roh tangga gelange gedhi. Ya lara ati wi. Kaping loro diapusi bojo. Ya lara. Kaping telu sing lanang elek sing wedok ayu. Lara ati wi. Kaping papat ora duwe dhuwit pacar minggat. Masalah. Teh nom-nom. Kaping 5 duwe entek diapusi rondo. Salah sawijine mesti tau ngelakoni. Kudu sing sabar, yen ra sabar stres terus mati. Rungokno ibu-ibu kuwi. Nak bojomu rong duwe dhuwit aja ngayal tuku gelang. Mesakne wong lanang nyambut gawe boyoke sampe pedhot. Kowe njaluk gelang. Tukono karete lho Pak ben marem matine. Enek tanggane iso tuku gelang loro atine pengen tuku gelang. Mesakne wong lanang nyambut gawe dina wengi kuwi lho. Kuwi tenan aku. Apa meneh-meneh lambemu? Wong lanang itu adalah kepala rumah tangga tak omong ngono. Wong wedok iku kudu manut karo wong lanang rungokno kowe. Ya bener. Lah wong lanang ra duwe dhuwit ya menengose. Aja ngeyel tuku-tuku. Akhire ku wong lanang utang. Sabar. Mekarne diubet-ubet kowe. Sabar, Mas. Meneng lambemu. Malah curhat iki. Meneng. Dasmu. Aku tenan aku. Bapak-bapak tak omong ngono, senengno atimu sebab wong wedok turunane hawa. Hawa ki mangap. Wong lak mangap ki nyecret terus. Wong lanang turunane Nabi Adam ki mingkem. Meneng ae lah disenani sing wedok akhire stroke. Ya sing sabar. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Ora pengen dolan-dolan ora apa-apa, pengen mancing-mancing ora apa-apa. Sing penting positif aja nganti ngapusi sing wedok. Iling-ilingan ngomong aku lho sampe saiki lho mancing lho ora iso jangkrik. Sing sabar. Meneng dasmu tenan aku. Sedih masamu ngene iki apa direken penak piye. Aku lho mulai lho duit dijaluk bojoku. Kowe to ora ngrasakne. Aku tenan awakmu dijajah wong wedok ya Mas. Iya. Sabar ya Mas, wong wedok ya ngono iku menang-menangan dhewe lho Mas. Padahal wong lanang sing golek duit, wong wedok sing kari ngantong ngono kuwi lho. Wong wedok iso menang-menangan. Awak dhewe arep dolan metu arep ngopi arep mancing arep nyanti ngono diganduli ora entuk. Karepe kok nunggu iya. Awak dhewe gak mongko sing mergawe. Ngono kok iso malah larang-larang awak dhewe metu. Awak dhewe iku koyo terkengkang kok terjajah lho kok. Wong lanang iku sakne. Apa nyapole? Aku ngewangi awakmu nangis. Nyapo ngewangi aku nangis. Aku dhewe yo nglakoni. Lah berarti kowe yo ngono kuwi. Le, awake dhewe iki mangsamu ki dadi pejuang lho, Le. Pejuang? Iya pejuang lho. Awakmu apa tau dadi pejuang? Pejuang. Ula masa umpamane aku zaman biyen urip. Heeh. Zaman tahun. Apa iso awakmu nglakoni zaman biyen, zaman penjajahan? Penjajah. Lho, jas merah jangan lupakan sejarah. Lah pas saat kuwi awakmu, ya toh? Awakmu saat penjajahan dadi wong wis urip ning kono. Masa itu kamu sudah hidup, bagaimana caranya? Mesti gak iso awakmu. Tapi awakmu. Loh, nek aku yo ikut berjuang mengusir penjajah. Carane tak tonyo komburi penjajah saklenane. Kowe cilik londo gedhi kowe rong nonyo kowe ditendang deng bongko raimu. Iki dinalar pikir. Yo nganggo iki to Pak senjata to Pak. Apa? Kita sebagai orang sini punya senjata seadanya, bambu runcing tak coblos komburi mak dus terus tak ongkek ungkik londo mati. Kowe sing ngethoki pring, kowe ditembak londo komburi dor pecah dasmu. Kowe aja ngomen lho. Ya jarak jauh no, senjata apa? Jarak jauh. Jauh apa? Ketapel, tak pelinteng ndase. Kuwi ndas londo apa pelem? Lha kok mbok pelintengi lho, kowe ditembak bongkol. Ya pakai akal. Dalane London ndi nggen kono wenehi jogangan dikeduki sing jero wenehi ula londo nyemplung dicokot ula matok mati londone. Tak kene cah pinter. Kowe iki mikir utekmu sing cepet lho. Lah kowe sik njiko ula, kowe diuncali londo mak plung bom bongko sak keluarga kowe.
kabeh kok salah. Nah awakmu piye? Aku wong Banyuwangi enek londo tak santet. Jero tak iseni radio. Apa enek londo kok mbok santet? Carane nyantet piye awakmu pengerti? Ya tekok netone londo. Berarti digoleki? Iya netone londo digoleki jedet santet bongko. Oh sik to. Nyantet kok iso ngenteni golek netone londo apa mungkin? Lah timbangane golek ulo barang kowe nyapok. Wis sing penting awak dhewe saiki wis merdeka. Ya, iya. Wis ayem tentrem Indonesia. Iya. Jaga kemerdekaan kita. Lah saiki ora mungkin awake dijajah londo ora mungkin. Bisa enek penjajah saiki ora londo, ora Jepang, ora sak liya-liyane. Apa? Sing njajah awake dhewe dina iki mung hawa nepsune awak dhewe karo wong wedok. Lah kok iso? Bojone awak dhewe kuwi bendina njajah. Masa bojomu Kandhani kok bojoku yo yo. Kowe ngene bojomu jual duit terus. Malah jaluki duit kamu aku mergawe. Lah kok aku dikon mergawe bendina. Mulih ngono kuwi ya to. Mulih dijaluk duwike, dikon mergawe neh, mulih dijaluk duwike. Berarti kowe kejajah terus. Kejajah wong wedok aku, Pak. Netone apa kuwi? Netone lho bojoku arep mbok santet ngono ya. Ora ning ngono. Lah aku teko awakmu ki lho, genah iki piye koke? Rumangsaku. Kita hadirkan artis selanjutnya untuk Anda semuanya. Pada malam hari ini bukan kita aja berdua, tetapi berapa banyak artis-artis selanjutnya yang untuk Anda semuanya hadir pada malam hari ini untuk masyarakat Pagerongkal. Khususnya, yuk langsung hadir masih bersama Anda pada malam hari ini. Yuk kita tampilkan artis selanjutnya untuk Anda. Selamat. Ngomong opo? Yo. Metu-metu kok bengok-bengok. Le. Piye, Pak? Tekono netone apa? Lho. Anu netanu apa? Tak paten. Nyapa kok takok weton. Arep disantet. Kok rumangsaku wong teko-teko bengok mbok uluk salam apa piye kok ngono-ngono. Lah sesuai dengan seperti musik lagu rock. Awakmu kok iso rock? Lho piye to? Lah aku ki ning omah ki yo jahit rock android. Kuwi jahit. Iki lagune lagu itu beda dengan menjahit, Kakak. Nah, metu iki maju, Adik. Namanya siapa? Asli dari mana? Tadi kesini dengan siapa? Tolong. Yuk, namanya siapa, Dek? Menyapa. Makasih. Oh, wedok, Pak. Menika suwunane Pak Lurah, nggih. Pak Kades menika minta sinden wanita Rainaga. Lah iki. Oh iya ya, rada mirip kuwi. Aku jane sinden apa siluman? Ya ora apa. Kok rai ya Rainaga. Lah kowe kok modele kaya ngono tatahan kondi to iki? Lho, aku ki lahir pelocot ngene iki, Mas. Kowe ora tau ngerti sejarah aku lahir. Lahire piye awakmu? Wah, tenan aku mbokku ki jaman dhisik aku dilairke ana ing alam Marco Polo. Lho, aku ki Marco Podo. Marco Podo totoane nyawa, Mas. Jaman dhisik ki urung enek sing jenenge dokter, urung enek bidan. Iya, eneke. Omahku desa eneke dukun bayi. Lah kowe piye lho? Wayah iki wis mbokku iki wis anu iki buka iki wis nek buka 17. Lah pakaian. Kuwi jane buka 17 iki pager apa Lho sak delone salawang iki buka kabeh jaman kuwi. Mergo saking anu gugup, Mas. Mergo iki wis nglarani tenan. Melayu nerabas sawah. Terus posisi pas sudan bledek bayat. Besier. Mbokku kaget ya, ceblok terus metu aku, Mas. Dudul. Wah, bareng bledek. Ki metu kabeh. Metu separuh. Aku terus tingak. Lagi separuh. Bledek, Pak. Dayar. Aku kaget mlebu neh, Mas. Lho. Gak sida metu berarti. Ora sida lah kaget, Mas. Akhirnya sedina piye? Iku nek bledek nek peng selawe, Mas. Terus aku dadi mlebu metu. Lah terus mbokmu piye kadane? Mbokku jahitan 100. Lah sane. Ono apa mungkin kaya. Lah aku ya piye aku saking lincahe lho, Mas. Berarti krono dor awakmu trauma. Trauma. Lah ya saiki lek karo mercone toprak wedi kowe. Wedi aku, Mas. Iya.
Maju, Dek. Nggih, Mas, sebelumnya Namanya saya sinten? ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa sekali kompak masyarakat ndiki Pagerongkal. Pagerongkal Desa Pager Tanjung. Pager Tanjung. Ket sore wis nglumpuk. Panggung ditata iki lho. Masyarakat wis nunggoni nglumpuk. Mong pengen roh. Ya mong pengen roh bintang tamu sing ayune kaya ngene iki lho, Mas. Kimplah-kimplah kaya duduh. Kaya duduh gule. Sing wis seminggu. Ya bosok ta, Mas. Lah piye? Gule kok seminggu iki lho. Duduh gule ya, Nduk. Aku ini Jenenge sapa, Nduk? wilayahnya pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Sayang. Betul sekali. Namanya siapa, cantik? Namanya siapa? Nama saya Nyiliti. Kok gak pewenak ngono dirungokne? Ora apa-apa to, ya nyiliti. Siapa jenenge Asma Fahmi? iki Kinaryo Jopo. Lah kok nyiliti sapa? Ya Nyiliti Pak Bambang. Maksudnya iki lho kepanjangane wi lho. Sapa burine iki lho? Nyiliti sapa? Nyiliti silatur sapa? Nyiliti silaturahmi. Oh, nyiliti silaturahmi. Opo kok silas? Weruh masaku kok iso. Lah kok nek wong watuk betutne ae. Ning masyarakat Jombang luar biasa. Nyapa? Jombang ki nggone Jombang kamunge sengon lemah Nah. geneng akeh wedine. Nak gak sambang kirim wong ingat lah gak seneng piye mestine. Lah iya kuwi. Kene iki nggon apa enek? Apa? Nggon kesenian tradisional Banyak. akeh. Lho kok banyak lodrok. Maksudnya kuwi Banyak lho. gak enek keseniane. Tidak sedikit kae lho, Oh Pak. iya wis. Kene iki sing kondang Jombang. Kuwi ya akeh kene iki Mas. Apa? Enek ludruk. Lodruk. Ludruk. Ya, ya. Terus Ludruk. lodruk. Ngomong lodrok nek kok rumah saku. Lodrak. Ya Mas iki akeh. Ya lodruk Karya kentrong, budaya campuran. enek, budi wijaya enek. Remo. Remo. Raja. Nah, Kuwi TikTok kuwi, Pak. nyapa Remo kok kaya sampe- ngarep mau lho cah cilik mau Oh lho. iya Remo. nggon religi ya akeh kene iki akeh para nggone alim ulama, para kiai iki ya saka Jombang. Betul Ya. sekali. Nek aku kan asliku ya daerah Jombang, Mas. Jombang ndi to, Nduk? Jombang Lor aku. Ndi Daerah ndi wi? Letter S. Letter S. Letter S wi apa? Ndi to, Daerah Pak? anu Klubuk ngono, Mas. Oh klubuk. Klubuk ki ndi to, Pak? Pak Bambang sering anu niliki aku ning kono. Lho kuwi apa tanggon apa to? Aku kuwi? bakulan to. Bakul apa to? Bakul apa nih? Bakulan kroto aku ning. Kroto ki apa? Kroto ya pakan manu. Manuke sapa? Manuke Pak Bambang. Lho apa kuwi? Masa ya rono, Pak Bambang? Kuwi lho gone apa? Kuwi ki ngene apik ning kono ki. Apa to? Kowe nek ra percaya dolan rono. Nggon wisata to? Wisata alam. Oh, Alam goib. awakmu kok ya ngono kuwi lho. Kulmu kuwi. Masa Ngono dadak ditakoni. Nduk, Cayu. Pripun, Mas? Acarane Agustusan. Acara Agustusan Memeriahkan hari kemerdekaan Republik Indonesia yang yang 80 tahun. ke-80 tahun. Kamu harus bisa lah ya. Iya, Mas. Kamu harus memberi apa untuk masyarakat pada malam hari ini. Ngekeki apa to, Mas? Wong aku mau budal ra nggo apa-apa kon ngekeki lho. Maksudnya ki Awakmu Apa menehi apa? Menehi apa? Kene iki ra gablek apa-apa kok. Ya kon paling meni- tidak ular-ular apa-apa. ular-ular ki. dongo. Donga. Aku mau mudin kon ndongakne kene iki. Maksudnya memberikan kata-kata kuwi lho. Kata-kata ya aku apa motivator. Menehi pengalaman. Kene iki ora pengalaman belas kok. Menyuguhkan apa? Nyuguhne Ngono. apa? Ki ya apa panganane wis entek lho kok dikucuguhi. Maksudnya awakmu gawe iki lho panggungnya ben murup supaya Ya masyarakat. dibong ning urup. Maksudnya ben masyarakat kene iki Ben masyarakat wis kagum karo kowe lho nyok-munyok. Ya di pedot-pedot awake ben kagum. Alah. Maksudnya Angel mentok. menghibur kuwi lho. Nyanyi. Ya. Lah, Ya mbok ngomong ngono ya Kak. Kaya awak dhewe makan wis nyanyi, Wes. wis puisi. Siap iki Joget. mau pesen untuk warga masyarakat. Generasi muda. Generasi muda khususnya pesene kata-kata Bung Karno. Gimana? Ngerti, Bro? Beri aku 1000 orang tua, niscaya akan kucabut Semeru dari akarnya. Lah, Beri aku 10 pemuda, niscaya akan kuguncangkan dunia. Dunia. Jasuke, jas merah. Jasuke biasmu. Kebadoh kan. Jas merah Jasuke. Jas merah. Lah nek weteng kuluwe iki sing tak eling Jas merah, jangan lupa sejarah. Iya, Mas. Maju. Oke. Laguku tentang perjuangan. Bener. Apa? Judulnya apa, Dek? Perjuangan. Perjuangan. Oke. Kuwi anu ya sing rotok sigrak ya. Oke. Digawe modele piye? Musiknya piye? Digawe musik kereng apa digawe musik sing alon? Alon sik pertama. Alon sik, Mas. Perjuangan, Mas ya. Deng lang deng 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 lang deng deng
Mas aku perjuangan iso. Ning kalian perjuangan nih, Mas. Maksudnya awakmu ku lho wis gawe gara-gara iki acara 17-an. Lah iya, setidaknya nyapa kok iso malah kuwi judule Capek Gunung. Ning kan kata-kata Dek zaman berjuang. Iki ya berjuang. Maksudnya lagu sing gawe lagu dhewe, lagu sing nges, pam, nges. Nges iki piye, Mas? Maksudnya lagu sing ngenek masuk dalam hati. Zaman biyen ki apa? Oh, tembak-tembakan. Oh, ning kono nek sing mati. Weh, wong Indonesia nek sing berjuang iki berlumuran darah digawe lagu. Oh, contone Mas Jajal, Mas, contone Mas. Alah, aku rong pengalaman nek karang lagu. Ge. Deng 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 deng. Oh. Iya. Mas aku jangkrik. Aku mosok ra iso to kowe iki. Wow. Neng ngelor ditembak, neng kidul ditembak, kapedo ditembak, kita harus bergerak. Iya. Para pejuang padha mesake, ayo berjuang ning kono ning kene. Bela negarane bareng-bareng nyambut gawe. Ana londo manggon nang ngarep omah. Saben dina arek guyang-guyung. Kuwi dudu londo. Lah sapa? Ana rondo. Lah ya kuwi rondone iki dhisik dipake londo. Wong kene sing kenal kok iso. Masa ngawur nyanyi. Dek berapa? Nyanyi ngono iki lho. Nusantara. Nusantara, Mas. Meneng lambimu. Hongke Bisa ora? Nusantara. Kuwi apa ki mau? Hongke. Doyi. Doyi ndasmu. Iki lagu Nusantara. Gaya. Ayo Kakak. Hongke Lu kok gak kena ya? Gak iso ya? Lah aku bagian terakhir yo dhawur to, Mas. Ambil nada itu kalau dari bawah ke atas atau dari atas ke bawah. Naik turun. Aku nek dhuwur gak iso. Ndek ae. jembe Gak kena toh. Gonmu kok mesti enteknya apa? Nyapa lho kok sama. Lah kowe saya ndek aku lah ya saya nglokor. Hongke putar ke kiri, nona manis putarlah ke kiri dan ke kiri. Piye to? Lah lagu ke kiri tok iki lho. Dia apa? Yut kancane njlungup suwe-suwe. terus Lah awakmu njaluk ning kiri mau, awak njaluk ning ndi? Ini aku ning kene. Kanan. Ya. Hongke Aku tak latihan sih.
Oke. Oke, ayo. Oke. Oke. Sekarang kanane Nona manis putarlah ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan dan ke kanan. Bekak. Ya, Pak. Nyapa nek? Ya, Pak. Lah kok malih to, Mas? Lah piye to? Mang rumah saku kiri kok saiki ganti Iki nuruti kanan. awakmu lho iki. Lah awakmu mau ning kanan. Lah Kiri jaluk kita ning ora ndi? aman, kanan ora aman, aku ning tengah. Oh, jaluk ning tengah. Oke. Oke. Sekarang tengah Nona manis Putarlah ke tengah, ke tengah, ke tengah, ke tengah, ke tengah. Tengah ke tengah. Eh. Manis e. Nyapa ta? Nusantara dhewe kan. Lah piye ta? Lah kancane bosok. Bosok kiri kleru, kanan kleru, tengah ya sik kleru. Lah Lah nyapa? kowe nyanyi apa to? Kowe nyanyi apa? Aneh, Mas. Ya, nyanyi aneh ora iso. Nyapa ambekanmu kaya ngono. Kau himile gaya. Modele kaya ayu-ayu wong. Loh, lah India. Awakmu lho ora ngoco, kuwi lho gundul. Ya etok-etoke to, Mas. Bah, Wis apik apa, Mas? kau himile gaya. Mire dili gaya. Kau himile gaya. Mojito. Mojito ndasmu. Mujiko. Aku rong mari, kowe iki meneng sik kuwi sing dadi wedok iki lho iso apa ora? Sapa ora dadi wedok? Jah pekok. Aku Kau himile gaya. Etoke iki. Kowe iki aku pasare iki asli. Ning ki dhek kenal karo kowe neh ngono lho. Aku teko aku nesu. Oh iya, ya wes. Kau himile gaya. Mira hindil gaya. Milih gaya. Rahul. Siapa ini? Aja. Apa? Siapa ini Rahul? Kamu nggak tahu? Ini buku. Kamu kok celok-celok ini buku goblok. Ya Maaf saya. pripatmu. Iki buku. Aku panggil sama ibuku Rahul. Kamu tidak tahu, hei. Moro-moro dadi ibuke iki lho. Lah apa? Lho kok tak ajak nyanyi ora iso masalah kowe. Iso lah, Pak. Iki nyanyi kaya iki lho, suarane kaya iki lho. Ha, piye? Lho. Ha. Ayo. Gila. Contone Kok iso apik no? iya no. Koi milih gaya, Mi mirip dili gaya. lalana. Koi milik ya. Milih gaya, milih gaya, milih gaya. Kok iso dak wedok suarane iso wedok. Kilo. Aku apa iso Gulu ngono? Mas? menjing, gulu menjing. Menjing, lagu apa? Jaluk lagu apa? Sak karep ya. Mas? Gulu menjing mundi. Ning isor ya, Mas. Sing mental kuwi lho. Ki maune ning kene sosok ya medun sosok. Ora mesti ya Mas Iya. gulu menjingku. Nah, ya. 3, 2, 1 yuk. Angel ya, angel. Angel awakmu angel. Angel lah. Soalnya nada itu kamu enggak Nadane ra iso masalahnya. enggak kamu latih. Lah ra iso piye wong ditekek ngene kok arep pun muni piye lho. Lah nyanyi mbok kaya kanca-kancane lho. Nah. Ayane kumat to. Ayan dasmu. Lah nyapa kok? Lah ki marai awakmu lho. Ambil nada latihan. Dadi latihan kowe vokal. lak kaya aku ki karakter suaraku ki Iya, iya. karakter suara sing rada ngerok. Oh, contone ngerok Mas. Aduh abang bukan maksudku begitu. Ini. Oke. Nadane. Stay.
ya statue ge rock. Ning enak lho Mas. Iya iso. Jajal mana rock. Oi, statue rock apa enak. Cilik-cilik seneng lho. Malih seneng. Heeh, mbak-mbake seneng. Lah kok seneng to, Mas? Rock seneng Mas dipake wong kene iki. Endi? Iya. Tek ngarep iki lho, Mas. Rock. Kok nanggap dhewe sesuk. Gor aku pedhot. Lho, ini genre ini. Lah awakmu kan memberikan contoh. Ya iki contoh rock iki kaya ngene iki dadi Jadi per genre orang beda. itu punya genre sendiri-sendiri. Nek awakmu Umpama aku ya Arabian ngono kae to. versi rock, versi Arab, Arabian. versi Jombangan. ya Jombangan iki piye? Iso to? Statue, setelan cuek. Lah kok malah gula-guli. Apa kuwi julat? Jombang. Lho betot, Dek lagi lho, Jawa Timuran. Jawa Timuran sing iso kae. Iki, Mas. Yo. Jajal kok kon maju to Mas anu. Ben kene ben. Dandanane kok kaya apik to Mas. Apik, Madura lele. Madura. Iki Madura. Ya. Lho, nek terus sampean bakulan lalapan purnama nek ngono niki. Ngawur purnama apa iki Madura warung 24 jam. Sing enek Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Statue. Salam kerong dari bule, setelan cuek baru malu. Aduh kakak percil, kakak selendem. apa, Mbak? Nyapa? Aduh kakak percil, kakak selendem. Iya Pak Bambang barang Dek. Minta pesedi. Aduh. Iya Dek, statue Madura Dek. Warga Jombang dermaka pasti beres Dek. Bapak Bambang toju dina. Nyapa Dek? Toju dina. Apa to? Apa kuwi to? Rene. Bede bayi di sini Kak, di sini. Bedegelen Dek. Nyapa bedegelen? Bapak Bede bayi. Bambang, bede bayi di sini Kak. Minta saweran Kak. Kene apa? Kenek telek. Ora sambo Jawa. Lah awakmu yo ketak. Ya tapi ini Suarane kok apik, Mas. Ya, apik, no. Pirang-pirang dino ora metu lho, Mas. Iya. Jare mari sontek sampean. mari contek Wis Kak. pulih iku. Udah boleh. Ceko. Sopo kok ada ceko bareng kan? Oh, Sopo? Sopo iki? lho. Sopo? Londo kurang ajar. Musuh Londo. Musuh Londo. Ana musuh. Londo. Ya londo. Londo. Liwat kali
Kaline jeru. Kali jeru. Gur pring tok gocel. Gocel ono. Gocel. Cet, gocel. Oh, sopo iki? Ayo berjuang ple, gocel ono ple. Alon. Iki kali to, Pak. Aja mbok Aja mbok ubah. Iki kaline apa? Kaline apa? Ayo melok. Aku tenan. Kali. Kali iki pring sak lonjor. Aku ora nyawang isor. Pring sak lonjor tok. Jeru iki. Jeru. Cel, Apa? aku keri Cel. Nusul Rene apa? Tenono Cel. Yo. Mas, aja dienggo dolanan to pringe. Kosong mundur, maju. Maju. Aku ki wedi. Awas. Nyapa? Kenapa? Keblowok ketatap pring, Mas. Mundur. Waduh. Alas spring. Londo seadoh, londo seadoh. Enek alas spring. Kudu gawe gaman. Nganggo gladi. Iya, gladi. Oh, pringe kok akeh Hiram. Pringe Tak akeh. babatane. Bacok yo enek nadane ya, Mas ya. Enak no. Enak nadane goblok. Cel, aku Cel. Yo ki arite. Kosong mau disawat nih. Ben mati yo ben. Iso disawat nih. Untungnya aku kok anu, Mas. Lukaku iso cepet marin. Apa iya? Loh, nyapa wi? Ben landep. Oh ya, tunggal. Lah ngene. Lah kok joget tok kowe? Lah wis mbok bacoki wis karek mlewat tok ta. Rene. Ayo, berjuang. Mas, Berjuang ya berjuang. enek apa neh? Awake dhewe mari keringetan. Adus sik. Adus nyemplung kolam renang. Yo. Adus. Iya. Seger. Wes seger. Geten aku ya. Kok ora setel kowe? Koyo aku lho setel. Lah piye? Gila. Iki apa to Mas niki, Mas? Iki lho delon. Lho, lah banyu kok sat. Lho, Oh gak. Ya tak uyuane sik. Aja anget. Kuwi renang apa? wis renang apa ora? Aku renang. Enak ya. Enak, setel enak, rungokno lak setel enak. Gajal baleni, Mas. Awas. Enak ya. Ono kok ya. Iya, Mas.
Malah nyemplung. Hei, lah kelem kowe. Oh, jubul. Alah nyeblok nek. Alah nyeblok. Kowe tak idoni lho kowe. Iya, aku ora iso nyeluk. Iku lho Mas ngambang. Iki mau lho, kothane ya ora. Aduh, Alah. aduh. Aduh. Kok watu tok to? Piye? Gak iso lho Mas. Nang ngene iki tuk. Gila, asinan. Lagi mosok mau mlaku tok. Oh iya, lali. Ngene lho. Iya, lali aku. Lali. Dan, jalan loh. Iya. Mentas kok Pak. Oh iya. Lah kok watu tok to? Kok ora kena blas to kowe iki? Padas. Iso ora? Awakmu lurung nyemplung. Ora iso. Iso ora? Ora iso. Nyemplung sik. Mikat. Hup. Loh, enek lele bajingan. Lele apa, Pak? Kaya Cer. Apa? Kowe ketemu apa? Lele. Ndas ireng. Nah, Gundul. Yo, aku. Kocokku sorry. Kancane dhewe kok jantem. Sorry. Tungtak. Iki piye, Bapak? Ayo ning ndi? Londone ning ndi? Ayo awake dhewe parani ngadepi dina iki. londo. Kamangka dina iki ketentuane londo bakal musna ana ing tanah. Awak dhewe berjuang merdeka untuk Republik Indonesia. Londo sapa? Lah iki lho derene arep berjuang. Lah mati ket sore mau. Londone mati ket sore mau. Berjuang sekuat tenaga. Juga dengan kebesaran jiwa. Terima kasih. Nun sewu mriki Bapak. Bapak. Atas Pak. Kali Pak niki. Wis ora enek. Wis ora Wis enek. ora kuwi. Kita foto bersama Bapak untuk dokumentasi dari Guyon Maton. Untuk fotonya yang di depan hitungan 1 sampai 6.000 ya, Mas. Pakaian. Oh iya. Gaya bebas ya? Bebas. 1, 2, 3. Siap. Bapak kalau udah naik panggung itu ada 3 persyaratan. Apa aja, Pak? Syarat yang pertama itu joget. Yang kedua syaratnya nyanyi. Yang ketiga Nyawer. Joget nanti capek, Pak. Ya. Nyanyi nanti juga gorokannya kering. Itu yang mana? 3-3 ini yang harus yang dilakukan yang mana? Joget, nyanyi. Mungkin Apa? yang ketiga Apa saja, bareng-bareng Bapak. sama ibu-ibunya Oh, nggak iya. apa-apa? Untuk Suruh naik nggak apa-apa ibu-ibu ini? dari Ibu-ibu berangkat. tadi yang di sini tadi apa panitia tadi? Panitia. Ada? Oke, betul apa? Oke. Atau mbak-mbaknya Siap. yang di depan? Mbak-mbaknya depan nggak apa-apa, sini ayo sini. Sini naik. Kita foto bareng-bareng sini nggak apa-apa kan panitia kan? Enggak mbak-mbaknya Iya, panitia. dari Sini, sini. ibu-ibu juru Sini. parkir. Karang Taruna. Karang Taruna. Oh, dari Karang Sini Taruna. yang pakai ID card. Sini Ya. yang pakai ID. Ya, oke. ID card. Oke, iki karena pada malam hari ini khususnya acara ini ya cah nom-noman iki. Iya Mas iki pancene yo panitia niki bah nom-nom tok iki. Ya, sini Kak. Sekaligus memperkenalkan pada para pemuda kita punya budaya dan kita punya kesenian. Iya Mas. Ku lho Mbak iki sampai blas one Sini, lho. Yang separuh sana, Gini, Mbak. Bayu, gini, Ya, Bayu. yang 3 sana. Lah. Oke. Rintangan. Aki berikut Bapak. Oke, kita foto. Ayo Masnya sini Masnya. Ayo, Di Mas. bareng ini nyanyi bareng. Mas-masnya panitia. Bareng-bareng Mas Untuk sama Guyon foto Maton. bareng. Oke. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Oke. Matur nuwun. Terima kasih. Biasa. Mbaknya sini dulu, Terima mbaknya kasih. sini Tetap dulu. di sini Mbaknya ya. aja dulu, Mbak, Panitia ya. tetap Kalau- di sini. Masih kamu dun. Mbaknya sini dulu, kita joget bareng-bareng lagunya yang sekarang lagi Hit, Pak. Apa? Viral. Ayang-ayang. Iya. Ayang-ayang. Ada siapa? Mbak Indah, Vita Vita dan dan juga Mbak Mei. Mei Yuk, Munggah kita- Wayu. Ayang-ayang. Joget sih, joget. Ayang-ayang. Joget, Bro. Joget. Gini, Bro. Sini Ya. cantik. Ayo, Bo. Ayang-ayang, Bro. 3, 2, 1. Joget Ayo. bareng-bareng masih bersama Guyon Maton. Yuk. Masih ada waktu.
pertarungan saya ucapkan banyak-banyak terima kasih luar biasa. Kripik, gedang, godong, telo, sidik, edang, waton, roto. Yang penting pada malam hari ini kita happy. Bareng-bareng masih bersama Guyon Maton. Terakhir, tak kayak khusus panitia. Ayo. Hadirin pemirsa sekalian yang berbahagia, rupanya pada malam hari ini kita harus sampai di sini dulu perjumpaan kita kesempatan malam hari ini. Tentunya atas nama dari seluruh kerabat kerja petugas, saya Kolis Iksan, saya Sondok Sumitro, mengucapkan banyak-banyak terima kasih dengan segala perhatian saudara. Mohon maaf atas segala kekurangan. Dari kami, saya Kiri Bila Taufik Hidayah Wabirni Doa Inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Budaya Jawa luar biasa. Matur.